metu melaku dhisik ora ngenteni ayo metu sithik malah ngangeni nanggung sekarang yo dalange cilik to nek ketok yo mesti sithik nek sus tuwa kok ngene ki yo sok ngono wae kula kadang kala sok beto ember kok Pak nek isih sok ngesok ora ya wis heeh boleh karo wong omah ngono kok nyumbang nggih nyumbang apa lagu nggih kono wis nggon lagu kok sumbang niki nggih mau nyumbang dhuwit iki mau tak sumbang dhuwit ning nyekel wedhus ra kena le ayo wedhus lanang to nek ana wedok ayo lunga to angel dicek ampun nek wedok mengke ndak diperkosa lanang dene kene mbih setunggal ayo wong dalang ya telu siji tanggung wah iki kudu ning nek wis loro ra entuk ngruwat oh Mas Ulis ngamini nek aku ya siji siji kono siji kono dadi iki dieling-eling le nek dalang anger wis dibojo loro resmi ra entuk ngruwat wis titik ngono kuwi kuwi jenenge wis apes apes jurite iya ning nek selengan 10 ra masalah nek nek resmi ya kuwi matur nuwun nggih Pak ilmune Pak mantene elok tenan iya gene apa lagune Mbak sampean Mbak macani ora maksude nadane iki lho biasane iki nek ora apal lirike iki nadane ya ora apal reng ha iya ngono ning nek capet ya ora capet wong cetha kaya ngono kok capet ora senengane ora Mbak San sing cetha diarani capet ha iya ora nuding kanca-kancane Mas sing dalu jroning ora duwe dewenten kacarita amung sang juang prato ngebati nyedol saking barang wetan kalengan mego sarta gunung-gunung para tukang bisa merbawani jagat raya dupi tatang sing aman yang diwasane no mau kamu susu wanjine wis ngancik goro-goro syukur mangkara kanopo sumawar cito anggoro koto buta maiso raspati mintu monjo sacapto sto of the gang dadi bertahan dari gang guru-guru guru-guru saya ki amung ki nari ngurmati wic sumawana ki lho ora bagung sami gojengan madane ngalasoro rombo mijrang liru sang puno kawan metal telatah ngayogja karto kembang bobong rate bang sare molat rayongan lung malelong
kang sarwe bakulal taneng kowe kampil rate sampun tabuh kalih kirang seperapat kurang rong menit kurang pitulas menit jam loro kurang pitulas ngaten menika nggih matur sembah nuwun sadaya pun uluk
salam kulon nuwun wonten ngarsanipun keluarga besar SMA Stella Duce 2 Yogyakarta ingkang dalu punika pareng nimbali Petruk sak rombongan ya. Matur nuwun sanget. Puji syukur kunjung ngersani Gusti Pangeran kang akarya jagat. Dalu punika kula panjenengan sami dipun kembalaken kempal manunggal wonten ing pendopo SMA Stella Duce 2 Yogyakarta. Wah hestu. Pendopo semene gedene mongko wayangan kelire semene dawane kelire semene ambane weh. Mongko gamelane perunggu. Nah menika rak wis penak banget wayangan enten nggen napa niki nggen pendopo. Nah mongko ruangan menika suarane suara ruang dadi yo gamelan ki iso lantas. Matur sembah nuwun sanget. Engkang sepisan kula matur kula nderek mangayu bagyawe sampun kaleksanan. Lustrum yang ke-7, hari ulang tahun yang ke-35 SMA Stero Stella Loro Yogyakarta. Nderek mangayu bagyo awit sampun kaleksanan pagelaran wayang kulit dalu punika. Puncakipun menika sanes acara wayang kulit dalu niki mboten. Nanging wonten ing dinten Selasa benjang menika taksih wonten misa puncak lustrum dan juga pentas seni dari para siswa-siswi SMA Stero mriki weh luar biasa. Pancen para siswa-siswi mereka kagungan potensi ingkang estu saged membanggakan nama daerah, membanggakan nama orang tua, serta membanggakan nama negara weh luar biasa. Oke kula nderek donga mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken lustrum yang ke-7 memperingati hari ulang tahun atau hari jadi yang ke-35 menika. Mugi-mugi SMA Stella Duce 2 Yogyakarta menika tambasan saya maju, tambasan saya ngrembaka, siswanipun saya kathah le nampi menampung siswa-siswa yang memiliki integritas tinggi, mencetak generasi dan juga mencari bakat daripada setiap anak menika. Awit pun sewu, kula menika gedhe bocah, kula menika gedhe lare. Sing jeneng bocah menika bakate mboten saged dipun peksake. Bocah ki nek senengane nari ya disekolahke tari, aja kok seneng nari disekolahke dansa. Mongko narine nari tradisional menika rak pun benten ranahipun. Sing senengane musik, senengane gitaran ya dileske sekolah musik wonten ing studio musik. Sing senengane maling dengkule iku. Sing senengane kerawitan ya disekolahke teng sekolah kerawitan. Jeneng bakat anak mriko tukul saka atine dhewe-dhewe, ora iso kok dikonle mbok kowe iki seneng ngene, mbok kowe seneng ngono. Ngaten menika. Nggih, ning pancen wonten kathah ugi tiyang sepuh ingkang gadahi bakat menapa wayang misalipun. Bapake dalang, anake kon dalang. Menika nggih. Menika nggih sae, menika mencetak generasi dalang. Semanten ugi bapakne tukang kendang, anake yo dikon kendang le, mbok ajar kendang. Besok nyuli bapak ngaten menika, menika nggih sae. Menika wis sae mawon. Menika nggih mboten luput. Ning nek bocah menika napa nggih? Pun mboten gelem nggih pun, mboten saged dipaksa. Nek semisale wonten potensi wonten ing diri anak nggih sampun kajenge diteruske ngaten menika. Terus jeneng bakat menika menawi mboten wonten dukungan kedua orang tua, mboten wonten support saking masyarakat kalian kedua orang tua menika mboten bakal dadi. Arepa bakate bocah menika ngungkuli langit ibaratipun bebasanipun mekaten. Nggih. Kula tak nembang jineman sing lawas. Jineman apa kae? Hah? Jineman tatanya. Popok bruk kali. Kowe iki. Tenan. Kula nyuwun ingkang nembang Bu Mbak Anggi nih, Mbak Anggi wae. Iso nek gur slendo miring kurman paman ngono kae lho. Sing goyang saran
napa wonten popo bro keli. Ngono kuwi tenan tenan iki kuwi iki. Oh belok barang yo apik, silindro yo apik. Diwaca anu butarne mawon. Butarne monggo Bu. Dibuka catetane. Alah sing gur apa kae? Popok bro kali kae lho. Tekno digawe jineman dadi ya. Iya. Nggih, monggo Bu Ipung. Mbak De. Mbak Ipung, monggo Bu. Didingane Mas. Terusane terus. Iya. Asal lole tak dung-dung. Padat niku wau wonten Pak Purnama. Ngangkut Pak Ipung. Pak Ipung kan orang mari-mari lengetan arta. Kon gawa Pak Purnama keren. Ayo. Biasane juwang ki ngono kuwi jumbo siji digawa didep dhewe nang kon sana. Ai cencah serakah kok ya. Iya. Ikete wis mari reng wis ora. Iket sing model cepek. Angga. Sarung digo iket. Iketmu model apa? Kamu nanya, iketku model apa? Enggak Bu. Oh,
Wis entek ra iku. Wis. Matur nuwun. Ayo jan. Kuwi gending apa sineman kuwi lawas lho, Rek. Ayo terus. Kandhane kok. Ayo. Anu, aku arep request. Request apa? Pelok 6. Oh iya. Pelok 6. Anganku lagu apa kuwi? Kuwi lagu judule nek Durma Gati sing ngomong Kitir Sumilir kok. Lah nek Durma Gati rak selat. Dadine Kitir Sumilir. Ngawur ora. Ya, dilanggam kowe. Dilanggam kowe, Rek. Oh iya. Iki iso digarpon sak munine wae lho. Iya. Tak buka cakepane sik mergo aku lali. Oh iya. Sing nembang kon sapa? Anu Via kuwi. Mbak Via. Oh iya. Ayo Mbak Via. Anganku ngamboro anambus mege. Padha kepranan rek ngono kok radong. Aja. Ngambaran embus mega ngetong lintang susuluh padang rembulan tak kulai ana ngendi si panjerino tak titipi kidung tekan-tekan jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan nah. Terus anmu soro suara angrangket si wanggo ayo ayo Terima kasih.
Iya, kene ya remyong digarap gamelan nang kandhane, Kak. Iki sak ora. Leri ler tandure bosumilir kicoroyo asanggo tamanenaya asanggo tamanenaya bocamon penek no blimbing uwi judek kayak liane agak nah enak sing wis ne sapa kowe mau ayamku ayam mbak yumu kae mah yo anu neh le apa aku arep request yo kowe genti ding reng oh iya mau petruk malah urung ae anu wae aku njaluk mbak Anggi nembang langgam lingsir wengi wae. Ayo, iki Anggi tane Kanjeng Sunan Kalijaga. Ngono to, Lur? Ayo, ayo. Mbak Anggi jumeneng, Mbak Anggi. Lingser wangi. Iya. Karo ngadeg ora apa-apa. Wong mau Mbak Anggi rong jumeneng kok. Ayo. Sapi turun. Bisa nendro. Alon-alon sikile sik. Nah. Nggih. Kuwi masalahe loro kuwi anjatan-anjatane loro. Mangga Mbak Anggi. Oh,
seneng yang ngerti itu gak ya lah apa? Semangat lo kan? Oh iya WG? Iya tenan WG? Iya iya angga Mbak Anggi diterus ke gak selak kebangen WG suantene lo tenan. Iya. Gini apa lagune mbak? Yang mana mbak? Maca nih. Orang maksudnya nadane ki lo biasane ki nek ora apal lirike, ki nadane ya ora apal reng. Ah iya ngono. Ning nek capet. Ya ora capet-capet wong cetha kaya ngono kok capet-capet ora senengane ora. Mbak san sing cetha diarani capet-capet. Ah iya. Ora nuding kanca-kancane. Majuang ngajeng stand up komedi. Perkenalkan nama saya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin gua ketemu Alay. Saya tanya, Kak mau pesen apa? Ayam goyeng. Dahlah ngono kae. Ayo nek ki mau apa ana pamundutan nang apa kowe genti sing request oh iya wong kowe ya wis tak WA ta lumantar nomor HP-mu ha iya lumantar WA sing tak tampa saka Bagong truk iki mau Pak Bapak apa ya kok Bapak Bagong mau WA aku iki ana bawa sinom lustrum Stella Duce ke 7 bengono. Slendro Mas, slendro. Iki mengko tibane rujak jeruk ya, Dro. Oh iya. Mergo wingi apa ana menyane pepundenku Rama Eka Bilawa ning Tambun Bekasi. Pamengku Padepokan Surukubeng ngersake rujak jeruk. Oh ngono. Ya ana cakepane ning bahasa Indonesia. Ya ora apa-apa. Selamat dan bahagia peringati hari lahir. Ngono kuwi lah wis sak teruse lah. Iya. Sapa sing arep tekan Minangkabau le? Ki Gose tak kirimne ning Mbak Niken. Nah ya kirimno ning Mbak Yoga wong aku ora gablek nomere kok ya. Kowe iki. Heeh. Ngono e kok to. Ini apa-apa? Iya. Enggak Mbak Yoga. Wis dikirimi orang. Iki kanggo ngripta. Sing ngripta ya kuwi panjenengane sik tak wacane wong aku lali. Ya. Ingkang ngripta nggih menika panjenenganipun Bapak Gatot Purnomo Jawa Timur yang sering nyawer dulu nalikanipun kalian Mbak Elisa mesti nyawer ngono reng iki kanggo lustrum ke 7 SMA Stella Duce 2 nganggo lirik utawa cakepane basa Indonesia ya enggak Mbak Yoga. Sek men dicekel sek mike. Iya. Dicekel sek diplurut sek men murip. Iya. Anu nderek. Anu nggih Mas Doni nderek priyatin mau kala wau perjalanan mereka ngendikane kecelakaan. Waduh, jan. Aku ngerene kanca sing alangan ngono ki rek. Wes jan. Seneng ngono ora aku jan ya susah ngono maksudku kuwi malah
masalahnya sing tak eman-eman ki mobilnya reng. Ora yo gur ngono. Mobil iki merek anu, mobil jaman dhisik. Apa kaya lali aku. Willis. Mornane abang gek remuk reng. Ya ampun kan. Untung wonge ya ora apa-apa ya reng ya. Ah iya. Meng apa tangane ketanggor perseneling. Oh iya. Mangga Mbak Yoga. Tadi lalu peringati hari lahir cetak unggul pelajar cetak unggul pelajar mengabdi Ibu Pertiwi mengabdi Ibu
saking Bapak Karsadi badhe nyumbang sinom parijodo. Oh iya. Diaturi munggah panggung, Reng. Iya, diaturi munggah panggung. Ah, monggo Bapak Karsadi kalturan munggah panggung, Pak. Jang Pak Karsadi di anu plir di plinterian kula jenengan Jang. Nggih, sugeng. Sehat-sehat to, Le. Pangestunipun. Cacine kok pinter dalan. Geser mriki, Pak. Ga anu mriki kadangan cagak. Men di syuting. Ha nggih, sing mriksa. Ayo iki sak jege urip ya iki aku lagi di syuting. Lho napa nggih? Lah nggih to, nek ora sampean mayang niki bakal di syuting. Matur sembah nuwun pantunganipun donga pangestu kula suwun, Pak. Ya tak dongake le dadi dalang sing luwih kondang. Nggih. Iki aku rak kancane Pak Demu to. Nggih. Aku diundang yo delok aku yo menyang ngene wae. Nah nggih. Lah delok ala dene iki kok 7 jam ora tekan-tekan. Lah saking pundi daleme pundi nang? Ala yo mung kidul kono kuwi mburi pendopo Taman Siswa. Oh lah ming mriku ta lah kok 7 jam. Lah bingung. Oh lah nggih nggih. Dene yo rintip ayu-ayu. Nggih. Kuwi jeneng enjing no. Niki mateng kabeh niki. Nggih. Are ngundang mbak wong aku wis mbah kakung nggih. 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 Mangga nembang napa sinom. Nggih. Nana mang tabu sinom ya. Nana nana. Ala dinding kok luput iki kok. Nora Nendro kok sekolah sing seragam sinau amin tuhu pemulange guru aja saru tak kira seragam sinau lek seneng karo bu guru ae iso bedot malah aku lek sekolah ra munggah ki mergo seneng karo gurune mboten apa-apa seneng ki mergo seneng pelajarane ngoten niku saged kok Pak ayo kowe iki ya nggo napa ki mang. No no no. Aja pit. Nggih. Aja pit rakawe ke nyuwun mriksa panjenengan menika asli mriki menapa? Well, perkara kula niku asline lahir nggih ning Pemalang. Oh, Pemalang. Pekalongan. Pekalongan. Gedhe ning Yogya. Oh, nggih. Ayo rekane arek golek kepinteran to, Le. Nggih. Ngasta wonten pundi? Oh, ora tau nyambut gawe wong nganggur ya.
Aneh niki sajake benar menika ugi seniman sih. Seniman apa? Oh, suwantene katite elok. Apa ngene apa? Ya mung tiru-tiru jati kasih. Nggih, pokoke sedaya niku modal ngrungokke ngoten terus saged. Nggih, wong ngrungokke kira-kira tembang sinom ya ngene iki. Nggih. Ning mesti luput iki. Mboten luput. Wis ya. Mangga, Pak. Wis. Apa iki, Mbak? Wong ayu merang mampir wae. Lah ngopo? Ayo mergo repot to. Ah, ndak ngrepoti. Ah, semena kae. Oh, nggih. Pedes loro kotal. Nggih. Kowe iki. Mawedi aku suwe-suwe. Apa le kok ngantuk? Niki kan anu masuk angin niki Pak Nembe. Waduh, waduh. Tak bagus-bagus kok. Iya dalang. Dalang. Nembe gadah anak setunggal. Waduh, wis bacot doan. Bojone ge nembe setunggal. Oh. Ayo wong dalang ya telu. Siji iki tanggung. Wah iki kudu. Ning nek wis loro ra entuk ngruwat. Oh, Mas Ulis ngamini nek aku ya siji. Siji kono. Dadi iki dieling-eling le, nek dalang anger wis dibojo loro resmi ra entuk ngruwat, wis tek ngono kuwi. Kuwi jenenge wis apes. Heeh. Apes jurite. Iya. Ning nek selengan 10 lah masalah. Nah. Nek resmi ya kuwi. Matur nuwun nggih Pak, ilmune Pak. Weh aku biyen tau diajari dalang ning ora dadi. Dalang urung le. Nggih. Ayo, ayo diajari dalang nyenengi bojone gurune ayo. Liar tenan iki truk. Lah iya. Ora lulus. Liar tenan. Mangga. Tekan ngendi iki mau? Tekan pencilok gimana? Nananan legeno. Aku lan kau aja becer gawe rasa ya ta Pak. Oke kucingku tak openi ya mah nyakari jok e. Mah yo pasaya kurang ajar ya. Monggo nek tuku yo 50 e. Mah dicakari ya wis semen semen. Metu nggih. Mlaku dhisik ora ngenteni. Ha iya. Metu sithik malah ngangeni. Alah nanggung. Karang yo dalange cilik to nek ketok yo mesti sithik nek wis tuwa kok ngene iki yo sok ngono wae. Kula kadang kala sok beto ember kok Pak. Nek isih iso ngesok ah ora ya wis. Heeh. Karang nek wis tuwa iki mesti bubuh kok. Ra ngandel butekno. Yo ora ketang tringil-tringil. Aku ki tenan iki lho. Sing jenenge nonton Mas Yusuf ki ta itung wis ana ping 4. Nek aku nyumbang lagu kene mergo iki diweling karo wong omahku ngono kok nyumbang ngono. Nggih. Nyumbang apa?
lagu. Nggih. Kono wis nggon lagu kok sumbang. Niki nggih mau nyumbang dhuwit. Iki mau tak sumbang dhuwit ning nyekel wedhus ra kena le. Ayo wedhus lanang to ana wedok ayo lunga. Angel dicekel. Ampun nek wedok mengke ndak diperkosa lanang. Mole kecekel lung-lung lah ora ya wis dadi ora ana lung-lungan. Es obat iki. Iya. Arek ngopo iki? Monggo dientake. Mari. Bapak wis metik suarane wis ora apik. Ngene lho. Nggih, sembah. Semayang ning ndi aku tak mrono. Nggih. Mayang ning dina sesuk wengi. Wonten Wiladeg Karangmojo. Ning Wiladeg. Sesuk sore malam Senin. Nggih, malam Senin. Senin esuk gamelan tak nggo iki sesuk teng Wonosari. Nggih, nggih. Ana bijatilan. Oh, nggih. Nuwun ya, Mbak. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Wonten kekirangan kowe sok ngoten ya, Mas. Nggih. Iya. Ayo. Ki mau no WA. Ki sak durunge sugeng enjing. Kula Buman saking SDA, Sumber Daya Alam. Aja. Nyuwun langgam Cengkir Gading, nyuwun pamuntun mboten saged nyawer. Mboten gadah rekening, mugi lancar sedalu natas. Amin. Heeh. Cengkir Gading ki sing kepiye, Reng? Ayo aku dhewe ra ro. Ayo pakare iki sinden-sinden. Hah? Oh nggih ngapunten menika dereng dipun pelajari gandeng lagu menika pendak dinten pendak detik menika jedulipun menika 1049. Tadosipun lagu menika pendak detik mesti anten sing damel. Dinten menika kula hitung menika kirang langkungipun sing damel lagu dinten niku nggih niku mau 1049. Iya. Ayo sowan Bapak Semar yuk. Iya. Kae. Nang mring gondane. Iya. Ayo terus. Iya. Angin namit mile.
yat langeneng galang yana glor bandar muncar tenon ler kekonang surem sorote tang padang